Mas Corok, Dik Corong. Lah bapakmu neng ndi bosmu? Lah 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 lah. Are kaya daruan ae ndelik kabeh. Ayo, kejar dirahasia karo bose. Aku arep melu mlayu. Mas Tomo to iki. Aku arep melu mlayu. Lah apa melu bancine nek. Melu rombongan tambah ora. Cacah niki mau ning ndi, Mas? Ki ngono lho, Mas Sri, ki mau ndarake nek garukan. Dandane kaya ngene kok celuk emas. Iya lah piye. Anu, Bun. Bunda. Lah yo gambyong iki mau sirike arep metu. Kula yo arep melu, Mas. Lah iya. Lah kok karo cah-cah iki dikancing ning kamar mandi ning omah apik ngono kuwi. Karepe iki do piye Oh ngono. lah iya. Kula ki yo pengin gambyong ketemu karo campur sari anyar iki lho. Iya. Niki wau cah 6 to. Cah 6. Oh, titen ora tak amuk Iya, tonton wae. Ayo Mbok, kok diamuk ae, Mbok. Bambang Suryono karo Darmadi ndang rene. Ayo, tindingi tret. Iki ya go tuwekan kabeh nek do nyang dengaren iki. Lah iya. Nemo loro jinem. Turi putih ditandur ning Panagong, turi putih ditandur nang kebon agung. Mbok ira kembangé apa? kene. Tiba mendung. Jogete kurang keras. Baleni kon jaba, kendange jaipong do. Ora apik blas. Dah. Iki mbok ya pisah to iki. Ini ya mangkat ya. Mbuke sapa? Mbok pisah. Mbuke pisah. Sendek syuting Albino. Dino. Iki anu pake ya ning Sidomulya. Anu Mbok iki. Iki rombongan lawas metu kabeh. Ya rombongan lawas. Kembang melati, aku pilih kembang melati. Cepat. Ayo kanca padha ngeluri seni kabudayan Jawi. Mbok ira kembang apa? Ayo kono, cedak tukang tip. Blesek ning tukang tip ana. Wah, Sapa neh iki mau? Iki mau sapa neh? Budi harus sapa?
Corong. Budi karo Sukardi. Saya mau tamasya keliling-keliling kota. Lihat-lihat pemandangan yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolonglah saya. Budi ngacung, Sukardi ngacung. Banci tuwek dhewe kari dhewe. Liyane do mati kari kae. Yo, saya duduk sendiri. Dengan asik ke kanan dan ke kiri. Tak becakku lari, tak peduli. Beca, beca, jalan hati-hati. Anak-anak susu kok meletrek neng kelek ngono kuwi terus. Heru Rene. Tujuh belas Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, hari merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia, mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, membela negara kita. Iki gulu menjenge ketara banget. Aksesoris mbahmu ngono. Mbak iki ngapa nek nyedaki aku? Ayu mbak iki. Alah. Kula wis tuwek kok. Kula dhisik nonoman kula ya kaya laras niki. Gandeng kula iki kelakuane elek terus tuweke ngeten iki. Mula dadi penyanyi kelakuane sing apik ya, Nduk ya. Aku dhek dolan ning Gondang. Keramikmu bekas kae isih. Keri dhewe sapa, Nduk? Oh, corong enek ta iki. Ya, corong Rene. Penyanyi yoga muni kabeh, gawe rebana. La ilaha illallah. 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 Neng dirang. Dedek bablas neng pawon ke piye? Nesu. Alah boyak. Muni neh. Ya. Betapa hatiku takkan pilu telah gugur pahlawanku. Hop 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 hop. Carang iki nek mandarine iki ngopo? Beda kudu. Oh ya, wis Rene. Kudu apik cara iki karepe ya kaya kanca-kancane iki mau. Ya Rene.
Apa gendenge apa? Ladrang ketawang apa? Ya. Katon lambeyane melakasi cahen kupinge budhek ya kono. Merat-merat kaya mingkeme sing tenanan. Lho, jejer karo mbake. Ayo aku ta. Ayo apa? Lho, juragane kowe kirike. Kan karo aku no ya. Lah aku normal kok ya. Ayo kene, derek mayu bagel ya nduk anak-anakku kabeh. Mas Tomo, niki mantane kakung miji saking pundi Mas Tomo? Mloko legi celep. Mloko legi celep. Nggih. Etan mriku. Etan mriku. Mantane Putri Ayu sing kakung ya. Anakku 6 ki bingung sok mantuku ki sapa. Enek sing do gelem ora ngono. Yoga ya gelem apa, Mbok? Alah yoga ki ora bancing wong edane doyan kok. Ayo carang kono. Darmadi. Terus kowe. Lah nggih Ayu dhewe niku timbang penyanyi sing niki Prayu Ayu Darmadi kuwi. Yo kowe Budi. Yo Bambang. Rada rene wae, rada rene ae. Angel men nggon iki. Mikir Mas, rada mundur. Kadang-kadang campur sari Tomo MC. Oh muda Tomo. Muda Tomo. Sing tak waca ngisore kok Mas. Nek kaya gambyong ae judule. Nemo loro jinem. Palang sepur dilumpati. Ayo padha bangun negari ayo Mas. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring. Kijing miring. Ngambil bola sisa bajing yo ayo Mas. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring. Kijing miring. Nan wong dadi rambutan ayo Mas. Kijing miring. Awas lu tantu. Maju. Ngetan. Sing keras. Gen kaya kaduk manis ngono kae. Timon. Mbokku ki nek titan men ya. Hah? Nek titan men. Lah aku rombongane kok, Mas. Aku ngerti sejarahe kok. Oh, ngono. Maju. Lho anyar. Pengendang tutuk tuwek nganti sayahine kok ra utek-utek kok dodong. Ayo kowe balake ra, yalang raimu kowe. Kowe rene wile nyirah. Hei. Ngene wong. Gecek iki wono to iki. Kiri adarek sapa kowe iki? Rupamu malah won. Malah piye? Suwe ra ndelok fotomu ning Facebook. Tuwekan dadak dulang-dulangan kaya. Cah nomo. Jikoke, Mas.
Gua ning sawah kono. Wah, keprok sitok-sitok. Ngetan-ngetan. Maju. Kok ora iso jeleng ngono kaya kaduk manis kan lho. Maju maju. Maju. Mundur. Maju. Corong lambene mingkem lho, Rong. Miyap ora? Yen ra mingkem kapake cah. Sapa? Iki ya? Apa wedi karo anake sawi nek wedi kowe iki. Lha iki sing dados sapa nduk nang pinggir dalan? Nggih. Oh ya. Ngetan-ngetan. Kiwa tengen. Kiwa tengen. Madhep rono corong sing nggo ancer. Maju. Mundur. Maju mundur. Menak ngingu ngene iki Mas timbang ngingu wedhus. Ayah, ngingu wedhus wae dengkelen ngeritke. Iki ra mususi, ra ubah-ubah, ra makani. Ya jamono ora Kiwa tengen. Kiwa tengen, kiwa tengen. Corong iki ora bener, Detrak siap. Kancane kiwa kok tengen dhewe iki. Kuping ora. Maju. Maju. Maju maju maju. Maju neh. Maju. Maju neh. Minggir le, minggir le. Maju. Maju. Maju maju. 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 Malah disoting. Mundur. Mundur. Maju. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Maju. Mulai sih tinggal kentale gen merempul kok. Mundur mundur. Sigarane ayo mbangun nagarane ayo mas. Ayo mas, ijing mirip. Awas yo. Kira-kiran, yen lagi dadi pikiran. Oh iya, oh iya, oh iya. Lalalala. Kalalilo. Lah ngono ki lho, Do. Setanmu lagi teko to. Bojomu jek kae aja. Bambang. Heru. Budi. Sukardi. Darmadi. Corong. Gak mun dhewe. Corong. Obah orang. Corong. Oh. Nuri. Sing ngedram dek pas yangmu Mas. Budi. Kardi. Bali ngulon apa setia. Tung-gentung. Lo.
Bambang tak gentung jleng. Yuk Jiro lu. Heru. Budi. Sing rodok keras. Sukardi. Darmadi. Siap rong. Siap. Yo siap. Wis sing keras dhewe iki. Corong. Cek munimu ngono kuwi ah. Ya kono derek kabeh yo ngono iki. Baleni. Kene lho. Yo ben padha kancane. Yo. Jiro lu. Medon, wes. Malah dicakot ya. Dodok yo pentir. Wes. Dodok kowe iki yo nasar kowe iki yo. Malah mbok gereti kaya ngerti lanang nek malah mbok cokot. Ayo medon cepat. Corong kire. Ngetan bali ngulon apa sabyane kalakon ayo Mas. Ayo mas, Iki mau babakan joget ya nduk ya. Terus babakan Titi Laras. Piye to? Pesing. Pesing mambok cakot no. Sempakmu gak mbok ganti orang. Nasar menodod kowe iki. Wong kaya ngono mambok gondeli no. Nemolu. Rojinem lumanema lurojiro 14. Titi Laras kok terus dadi matematika. Ngapa ndang rasani aku ndang rasani aku. Rasani wani wae. Heru nyanyi lho. Ngece, Mbok. Ayo Heru nyanyi lho. Ayo posisine rada mundur. Corong buri dhewe. Budi. Sukardi. Ono. Heru kowe tengah nduk. Nah, rada rene. Lagune apa? Ningga katresnan bersama Tomo MC. Muda Tomo. Rasa aku ra penak muni ngono kuwi. Aku mung pengen kaduk manis ae. Muda Tomo kaduk manis sedap malam. Komplit to. Iya. Deheme wedok. Lali. Nah, Wah, suara kirik apa? Guya, Pak. kowe kok menginen ngono.
Nang, cakepane piye? Aja lali. Tak suwun. Sing ndi? Tak suwun rina lan wengi. Aja mari dadi banci ngono lho. Tak suwun. Wedok. Lha iki lanang. Wedok. Tak suwun rina lan wengi. Hup. Iki gak apik blas ngono to. Lah apa ya nek kok sanggulan udah kok nek diiringi hadroh ngono ki. Karo campur sari jamus ke pas ya karo Penak kaduk manis kok. yo. Go. Iki sing ora pas si lambe. Minggat. Darmadi, lak pas. Tak suwun rina lan wengi muga-muga dadi janjimu oyo aku kan setya satu anteni nanti saelemu Iki tak urus mung corong tok. Joget rokok mung obat ngabitke rok ngono kuwi. Ngono ku piye? Rok yo sing ngono kok. Ora roke sing diobat abitke, awake iki diobahke. Bali sing keri dhe tok ro, yo. Liyane meneng corong tok. siap mas wis rung siap rung sing kari dhewe Keri dhewe. Ndang kuwi muni wong lak diangkat. tak suwun rina lan wengi yo mas demono dimas janji janjimu aku kang setya satu ayo yo anteni nganti saelemu Mas, iki mau jogete mangap apa minggem? Mangap. Ngomonge Mas kuwi. Wes. Mas Tomo, Nggih, wekdal sampun siang. nggih anu mboke. Pasugatan sampun rampung. Nggih, Kula sakadang sedap malam nyuwun pamit. nggih. Kula bilih niki mengke bablas ten Mojo Songo. Nggih, alhamdulillah anu mboke laris manis. Laris napa ten mriko mboten ngeten iki? Lah Tebang, Lah napa? tebang tebu ten Mojo. Oh, ya ora apa-apa wis pokoke ingone dimanfaatke. Ayo nduk foto karo Mas Manten karo Mbak Manten. Rung foto ta mau? Ayo ndang, foto. Ayo. Corong kon ngarep dhewe. Panitiane aku. Apa foto? Ya. Mingkem. Nene nopi nene no rame hey jejer sita wae maju jalan 1 2 3 4 6 7 dah
Nggih Mas Ri. Bapak Ibu sekalian mekaten lan semanten kula minangka pambiwara nggih pun mratikesaken rodone-rodone tata cara wonten Cilanggun nyuwun ngapunten. Dugi keluarga besar Sedap Malam anggenipun calipur wonten kirang langkungipun wonten cacar cewek munamuni ingkang keladuk dhateng panjenengan para tamu kula nyuwunaken pangapunten. Berkalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.